pertama kali nyoba marugame udon neng Depak Solo Bolo. Dadi singkat cerita iki wis neng gone Bolo iki neng njaba iki ana menu-menu ning ngene iki dadi engko nek neng jero iki wis ora bingung iso milih-milih dhisik. Lah iki kondisi jerone kuwi konsepe kaya open kitchen ngono kuwi lho Bolo. Dadi iki masak-masake ngono kuwi ketok. Lah kae Mas lagi nimbangi mine. Udon ki mine kuwi ya Bolo sing dimaksud udon iki. Lah proses peracikane Bolo, mangkoke karo mine kuwi digodhog sik Bolo, disirami banyu panas ngene iki ben tambah higienis. Oh iya iki wis izin karo Mas ya Bolo yen meh di video dadi ya aman. Sakbare mine kuwi digodhog kuwi engko terus dikeki kuah Bolo. Iki sesuai dengan menu ya. Kuah iki ana sing kare, ana sing neko-neko kuwi sing ngerti iki bojoku aku ya go dipesenke Bolo rene iki. Sakbare dikeki kuah kuwi Bolo, iki engko terus dikeki daging sapi sing diirisi tipis-tipis ngono kuwi. Terus bar kuwi dikeki daun bawang. Terus dikeki ana kriukane bawang ngono kuwi Bolo. Oh iya, mau ki sadurunge pesen ki wis nggawa menampan dhewe-dhewe Bolo saka njaba ki langsung digawa nampane. Terus engko nek iki engko wis dadi, udone iki engko wis dadi, iki engko karo Mase diselehne nggo nampan Bolo. Mangkoke to Bolo, mangkoke jan estetik tenan apik. Dadi iki kene-kene iki kaya model-modelane kaya bangunan Jepang-Jepang ngono kuwi lho Bolo. Lah iki Mase sing tukang gawe mie kuwi Bolo iki ya higienis Bolo, nganggo sarung tangan, nganggo masker, jan masuk tenane. Sakbare kuwi Bolo iki langsung diselehke nggo nampane dhewe-dhewe. Iki pesenanku, gek sing siji iki pesenane bojoku. Soale jenenge kuwi mau beda Bolo, rasane ya beda. Nah, iki sing ana mangkok cilik iki nek misal nambah topping-topping ngono kuwi, iki aku milih sing apa ya iki kaya beef ngono kuwi. Ora ngerti aku jenenge lali. Terus sing siji iki bojoku pilih cikua apa ngono dawa-dawa kuwi Bolo. Sakbare milih-milih topping iki Bolo, iki engko langsung digeser nang nggon kasir. Lah ning kasir iki engko ditawani meh ngombe apa. Ana apa ya leci, terus mineral, lemon tea, terus siji niki ocha nek ra salah. Lah iki aku ngombene pilih sing iso refill Bolo, sing ocha karo leci. Terus sakbare kuwi lingguh terus milih-milih kondimene Bolo. Iki ana cabe sing diiris-iris ngono kuwi, terus ana daun bawang, ana kriukan gorengan ngono kuwi Bolo. Terus ana apa meneh ya? Kaya cabe bubuk, kecap, saos ngono-ngono kuwi Bolo. Lah nek sing nang kene iki gratis Bolo njikuke, ning ya secukupe wae njikuke. Terus karo minumane kuwi ana sing iso direfill Bolo kaya ocha, leci kuwi iso direfill. Lah iki sakbare njikuk kondimen Bolo iki langsung siap-siap wae tak go ning meja.